lulus raharjane sekolah ning Sambikala dawuhipun putra kaki sahuni temanten pikantuk berkah pangestu saking sangyaning para tamu para pepundhen para pinisepuh ingkang kepareng rawuh wonten ing kadhurangan ari siang puniki nalika semana putra kaki nini temanten kawini suda dening Rama jumeneng Nalendra Muda jumeneng nata rakitang mung sedina dadi ratu rakitang mung sedalu ya kang sinebut Sri Narendra Hari Sajogo ya risang Ratu Sari sawetawis Putri Domas Talangpati foto bersama temanten berdua kinarya dokumentasi monggo wartawan foto kameramen kepareng samapta lan satata Bapak sampun monggo kunjuk Bapak Sugiyanto kepareng monggo mangsulaken malih Putri Domas Talangpati wonten ing sasana Palereman Ki Suba Manggala. Bapak Sugiyanto cundakane lampah monggo Putri Domas Talangpati kawangsulaken malih wonten ing sasana Palereman Ki Suba Manggala. Lulus raharjane sekolah naring Sambikala dawuhipun putra kaki manten pikantuk berkah pangestu saking sangyaning para tamu para pepundhen para pinisepuh ingkang kepareng rawuh wonten ing kalodhangan ari siang puniki murih rancak swasana dilaksanakan candhipun nggih Gema Wahyu Ilahi utawi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an benje sangyaning para tamu pepundhen kasuwun sumene sawetawis ngenepaken raos ngeningaken pancandriya wit krana ayat suci Al-Qur'an ingkang ing jagat tanpa tanding kedah kumedah kita kurmati. Pramila saking menika kunjuk saudara Anip Harifin ingkang pinangka kori sumangga sasana miyan suwasana katur sumangga nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara ayunihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan
wajan litas kunu ilaiha litas kunu warahmah wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi berkahipun waosan ayat suci Al-Qur'an kajiwa kasalira kula dalah njenengan sami mumipun lan khususipun dumateng temanten kekalih yakti dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak ibu-ibu tradarah Pancasila murih rancak swasana upacara krobongan tepi adat Widi-Widana tetelenipun susunan pakubana kaping 4 saking Surakarta Hadiningrat kapurwakan bobot timbang sembah kolbasa guna kaya kacar kucur mewah dar kembul bujana mangandrawina kenjo juru paes parengga busana salon rias penganten kanthi karisma utawi Ibu Hajah Kandi Ningsih ingkang mijil saking babatan Jenggrik Kedunggalar monggo peparenga samapta lan satata. Upacara krobongan nggih krobongan kanthi hasesanti murih mulyaning bebrayan agung santi mulya Manembrama. Upacara krobongan kapurwakan saking bobot timbang lumampahipun Kanjeng Rama lenggah wonten ing papan palenggahan kaki temanten lenggah jengku kanan nini temanten lenggah jengku kiri lajeng ibu wonten sak ngajengipun yuk yen to kawijingil pangandikan pripun Pak sawisipun tinggu kaliyan mila angrat pundi iya Bune yen yen to tak rasane kok ya padha bobote padha timbange anamu sakloron Bune iku mengko wedi mengko karep Bune
awake dhewe ngono dadi wong tuwa ora kena beda-bedakake anak mantu karo anak dhewe aja mbanayot ban sindi ban siladan ayo kabeh rinengkuh kaya dening putrane dhewe Bune mekaten Pakne iya Bune yekti yen to tak rasane kaya padha bobot bebet bibit katresnane anakmu sakloron Bune kaya-kaya kepancen wis dadi pestine yen to mila Rara Mila dados jatuh kramane anake lanang Tenggu ngesaken pamane purna rampung bobot timbang merdenipun menika tiyang sepah mboten kepareng benten-benten ke anak dhewe kali anak mantu kabeh rinengkuh kaya dening putra priyangga mekaten merdenipun bobot timbang kalajengaken sembah kalbu dene temanten kepareng tepi darmaning wanita sungkem pepadane kakung ari jalu kawamu nang alan isa satemene ngono wong lanang iku dadi pemimpine wong wadon yen to kami jiling pangandikan Kang Mas Jimat sesembahan kula pengkeng garwa ngaturaken sungkem pangabektos Kang Mas Yayi garwanipun Kakang wong ayu wong kuning tak tampa sira sungkem lawan pun Kakang ora liwat puja pangestune Kakang tampanana Yayi kula pundi mugi dados jimat Kang Mas iya Yayi bebasane ngono sajagat ra genep papat sak donya ora ana 5 sabumi ya mung siji wong ayu sing ndak tresnani ya mung sliramu saestu Kang Mas iya Yayi bener mula kene-kene Yayi kene lenggah jajar sumanding lawan pun Kakang nestaken dawuh Kang Mas sembah kalbu ugi sampun titi purna rambung kalajengaken nasok guna kaya kacar kucur kaki temanten kepareng tetepi darmaning priya menika saking tetembungan Kulinanga Perikaya wujudipun beras kuning duit receh lenemean kloso bokoti lampu spito sinulaman suket grinting kalanjana menika lambangipun boga wastra sandang kalawan pangan Yayi iki guna kaskayaku sok glogok tak wenehke sliramu kabeh tampan ana wong ayu kesaken dawuh Kang Mas kula tampi iya Yayi kula ngaturaken ageng panuwun Kang Mas iya Yayi ayo Mas Tenggu disok kabeh aja disisakne sak sampunipun kula tampi monggo dipun titipaken Rama kaliyan Ibu Kang Mas iya Yayi ayo tak kanthi Rama Ibu menika kula nderek titip guna kas kaya paringipun Kang Mas Tenggu ya nduk Ibu tampa sabanjur Ibu simpen ana ing gedung peteng kanthi pangajab bisa ngrembaka rejeki ming tembe wuri nger nalunjih Ibu ngesaken dawuh jangan lene sumeh Mas Tenggu ya sumeh Mbak Mila ya padha ayo sumeh jan heeh terus chemistry-nya udah dapet J asok guna kaya mewah titipan ugi sampun titi purna rambung kalajengaken dahar kembul bujana mangandrawina maem bareng dolang-dolangan wujudipun sega kuning menika lambangipun katentreman kanthi pangajab kaki manten bisa ayem tentrem genya memangun bebrayan mulya linambaran laku sabar narima Yayi pun Kakang ngersakaken dahar ladenana wong ayu monggo Kang Mas kula ladosi monggo dipun raosaken Kang Mas jan ngantene jan sumeh seneng aku iya
monggo Kang Mas dipun raosaken. Iya Yayi. Leh mundulang kok yungkur sithik Yayi. Sak dawuh nggih kula dulang malih. Jan Mas Tenggo sumeh luar biasa. Iki Yayi coba tandha tresnanipun Kakang karo sliramu. Si Adi sung dulang saken dawuh. Nggih, Mas Tenggo dulang garwane. Wah, jan. Piye Yayi? Eco Kang Mas. Iya. Ditelasne Mas Tenggo bagiane jenengan wong loro ya kuwi. Heeh. Jan, heeh. Pokoknya selamat untuk temanten berdua, sukses buat Anda. Dar Kembul Bujono Mangandrawina ugi sampun titipun rampung kalajengaken ngunjuk sesarengan wujudipun tirta abrit abang. Abang menika lambangipun wani marang bebener wedya marang kasnistan nyipta tindak budi kang utama kanthi sarana laku sabar narima. Ya ditelasne Mas niku pantang. Nggih. Sawetawis pangrengga busana kerobongan kasigep. Mas Tenggo karo Mbak Mila ditelaske. Upacara grobongan ugi sampun titipun rampung kanthi lulus raharja niskala niring sampikala pikantuk berkah pangestu saking sangyaning para tamu, para pepundhen, para pinisepuh ingkang kepareng rawuh wonten ing kalodhangan ari siang puniki. Krana kadang pisan sutresna masih mongesrama wonten ing sasana Palereman. Pramila sami kunjuk pepundhen Bapak Sunarto sekalian garwa ingkang pinangka duta saraya pamethuk kadang pisan tresna monggo keparenga daya-daya jengkar saking palenggahan. Tumeli tumuju sasana Palereman ing kadang pisan tresna daya-daya kakanthi manjing wisma wiwaha monggo Bapak Sunarto kalian garwa. Mbok pilih rangkung rumiyin nyuwun dipalilah idi pangestu ingkang hamenggugati kanthi sarana jawat asta salaman. Monggo Bapak Sunarto keparenga daya-daya lumaksana. Lancarane mari kangenca. Menika pepundhen kula Bapak Sunarto kalian garwa nyuwun idi palilah idi pangestu hamenggugati jawat asta salaman tumuli daya-daya lumaksa
sono madal paselan tumuli daya-daya tumuju sasana palermaning kadang pisan tresna daya-daya kakane manjing wisma wiwaha daya-daya madal paselan pepunden Bapa Sunarta kaliyan garwa tumuli tumuju sasana palermaning kadang besan tresna daya-daya kakane manjing wisma wiwaha katingal saking katebean daya-daya maksana kemudian Bapak Hadi Prayitna ini Bu Suwarni utawi kadang besan tresna kadhereaken pepunden Bapak Sunarta kaliyan garwa jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene Bejo ingkang Bupati Bapak Hadi Sukareni Bupati keparenga jenengan saking Panandang saperlu nampi rawuhipun kadang pisan tresna yen pinuju weket lati esok Sunarta sekalian ngaturaken agunging panuwun kadang pisan ugi sampun pinara lenggah wonten papan ingkang sampun samapta wonten ing sasana mulya nggih langkung prin Pak Narto sekalian kapundhut gambaripun nggih sinarengan temanten kekalih monggo wartawan foto kameramen samapta lan satata. Ya sambut kunjuk Bapak Sunarta sekalian garwa ngaturaken agunging panuwun. Bapak Ibu trah darah Pancasila murih rancak swasana titi laksana candhaipun wingi atur pangandikan pasrah
saha panampi ingkang tinanggenah pasrah pepundhen kula Bapak Supriyadi mangke katampi pepundhen Bapak Mariono. Saking menika konjuk pepundhen Bapak Supriyadi kalian Bapak Mariono monggo keparenga samapta jumeneng abenajeng wonten ngajeng. Sepoti cok. Konjuk Bapak Supriyadi kalian Bapak Mariono monggo samapta lan satana genti sawit-witi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirobbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para pepundhen, para pinesepuh sesepuh, haji sepuh ingkang tansah satuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur luhur ingkang pantes pinundi kinabekten para alim ulama saha para kiai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang tansah satuhu luring budi. Dumateng kadang pisan Bapak Sukir dalah Ibu Kati ingkang kawula hormati, panjenenganipun Bapak Adi Prayitno dalah Ibu Suwarni ingkang kawula hormati, Sri Atmaja temanten kekalih para tamu kakung miwah putri ingkang kawula hormati ugi. Saderengipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami. Sumangga kita sarengan tansah njukaken puji syukur wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene katitik wonten ing siang kalodhangan punika kita panjenengan sami tasih saged makempal manengman wonten dalempun Bapak Sukir dalah Ibu Kati sedaya ingkang rawuh kanthi wilujeng sehat walafiat boten wonten alangan satunggal punapa. Mboten katalompen ugi salam mugi sholawat kaunjukaken tuntungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun peparing margi ingkang leres dumateng kawula lan panjenengan sami. Nabi ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun awit kita gesang wonten ing alam donya malih-malih wonten dinten yaumul kiamah mangke. Dumateng para lenggah ingkang kawula hormati, kanthi linambaran trap sloing budi saha angetaraken agunging panuwun kawula sak rombongan keparenga marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami, khususipun Bapak Sukir dalah Ibu Kati. Mboten nami kawula cumantha kesa rumangsa wasis anggeta basa hananging amrat kawula pikantuk pundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Hadi Prayitno dalah Ibu Suwarno. Kinen kawula angaturaken Sri Atmaja Putri nggih menika ingkang sulih Ayu Mila Prayitno putri panjenenganipun Hadi Prayitno dalah Ibu Suwarni ingkang sampun kalampan daup suci kalian jejaka pinilih nggih menika Bagus Tenggo Yasun Winarko putra panjenenganipun Bapak Hadi Sukir dalah Ibu Kati ingkang pidalem wonten ing Dusun Ngobalan RT sekawan RW sekawan Banjar Banggi. Ing
keparenga kawula murakabi. Mbok pilih panjenenganipun Bapak Hadi Prayitno dalah Ibu Suwarni. Hangaten salam taklim wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Hadi Sukir dalah Ibu Kati. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep angka kalih kinen kawula angwaraten Sri Atmaja temanten putri kanthi wetah saha kanthi bulet menawi wonten kelapatipun Bapak Hadi Prayitno dalah Ibu Suwarni hangaturaken agunging panuwun. Kajawi saking punika kawula sulih pangombyong temanten hangaturaken agunging panuwun ugi. Mbok bilih ing ring pelayan punika kawula sak rombongan tansah kaparingan papan palenggahan minggahing pasegahan ingkang sedaya kala wau kawula mboten saged caos lintu. Ing ripalenggan punika mbok bilih kawula sak rombongan wonten kirang duga trapsila wonten ngarsa panjenengan sami khususipun Bapak Sukir dalah Ibu Kati nyuwun agunging samudra pangaksami. Ingkang salajengipun mbok bilih samangke pawiwan sampun paripurna kawula sak rombongan badhe nyuwun pamit. Nggih namung doa saha pangestu ingkang kawula suwun mugi-mugi lampah kula tansah pinaringan rahayu slamet awit dalem mriki dumugi rompok kula sowan-sowan. Mangkaten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten gonyak ganjing wicara kirang sobosita ingkang singler ing tata krami kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Bila taufiq wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri fahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh saha para pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang mangka dados pandam pandoming para kawula dasih ingkang kinurmatan. Ugi dumateng panjenenganipun para kiai, para santriwan santriwati ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandhing kitab wayuning Ilahi inggih Al-Qur'anil Karim ingkang pantes sinudarsana. Ugi katur dumateng panjenenganipun para keluarga saking keluarga kadang pisan tresna nggih panjenenganipun Bapak Hadi Prayitno sumrambah para pandherek ingkang saking Tambak Sira Barat ingkang tansah winantu ing suka basuki. Ugi para wira pradonga wira swarawati ingkang wonten ing kalenggan menika saestu paring lelipur wonten ngarsa panjenenganipun para rawuh sedaya ingkang tansah winantu ing karaharjan. Ugi dumateng kadang werda muda tumaruna ingkang bagya mulya sumawana para tamu kakung putri inggih Baroyagung Trah ingkang satuhu ambek berbudi dharma saha ingkang satuhu pantes sinudarsana. Lho niki saderengipun kula matur inggih awit saking ing kalenggahan menika kula piniji saking panjenenganipun Bapak Hadi Sukir dalasan Ibu Kati kinen nampi atur pasrah saking panjenenganipun
Bapak Hadi Prayitno ingkang wonten ing kalenggahan menika lumantar panjenenganipun Bapak Supriyadi. Anamung saderengipun kula matur langkung rumiyin sumangga nun. Sesarengan kula dherekaken ngaturaken puja dalah puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking sekathahipun nikmat, barokah, mewah, rahmat ingkang sampun tumanduk dumateng para kawula dasih katitik wonten ing kalenggahan menika panjenengan sedaya dalasan kula maksih dipun keparengaken kempal nyawiji wonten ing dalem panjenenganipun Bapak Hadi Sukir saperlu netepi darmaning bebrayan kanthi pinayungan karaharjan kalis ing rubeda nire ing sambikala. Boten kata lumpen sholawat salam mugi tansah kakunjukaken wonten ngarsa junjungan kula dalah panjenengan sedaya nuninggih Kanjeng Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun jumeneng Rasul. Kanthi atur mekaten napa bilih kula dalah panjenengan boten selak ing batos tansah ndedepe ngajeng-ajeng mugi wonten syafaat saha pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sinau raos katur ing ajeng kaparenga kula ngaturaken wasenggati hanampi atur pasrah saking kinipun Bapak Hadi Prayitno. Mliginipun katur dumateng kinipun Bapak Supriyadi ingkang pantes sinudarsana. Nunggih menggah lekas wekasing sedya luhur saking panjenengan saged dados tepo palupining sesami murakapana dumateng bebrayan agung hanggenya marsudi ing reh mardawaning budaya tulus. Kanthi menika atur panjenengan nunggih sepisan ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun Bapak Hadi Prayitno sekalian ibu katur dumateng panjenenganipun Bapak Hadi Sukir sekalian salam atur salam taklim sampun katampi kanthi atur pawangsul Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene atur panjenengan ingkang angka kalih nuninggih pasrahipun ingkang putra penganten sarimbit nuninggih Bagus Tenggo Jasun Winarko dalasan Roro Nila Prayitno ing kalenggahan menika kanthi rasuka gembiraning manah atur pasrah panjenengan nunggih penganten saribit sampun katampi kanthi suka lilaning manah ingkang salajengipun mugia anggenipun panjenenganipun Bapak Hadi Prayitno sumrambah para kuwangsa kersa hanjenengi wiwahan ing kalenggahan menika ngantos dumugi paripurna. Amba bilih saestu wonten ing kalenggahan menika dinipun Bapak Hadi Prayitno anggenipun sampun nampi ingkang putra saribit monggo salajengipun dumateng pinipun Bapak Hadi Prayitno dalasan Bapak Hadi Sukir monggo sami-sami wiwit sak mangke ngantos sak lami-laminipun ingkang putra saribit kagula wetah sami-sami supados ingkang putra anggenipun nempuh biat lelumban wonten madyaning bebrayan agung tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene atur panjenengan ingkang angka 3 nuninggih atur pamit karana hamba bilih mangke sampun paripurna wiwahan wonten ing kalenggahan menika panjenengan ngersakaken kondur saking griya ngriki ngantos dumugi dalem panjenengan pramila boten sanes pinipun Bapak Hadi Sukir namung matur saged matur nderekaken wilujeng kondur mugi-mugi kondur panjenengan saking griya ngriki ngantos dumugi dalem panjenengan suwang-suwang tansah winantu ing karaharjan.
Minangka pepunten ngatur saking jenipun Bapak Hadi Sukir hamba bilih anggenipun nampi karawan panjenengan so nampi atur pasrah saking jenipun Bapak Supriyadi monggo sesulih saking jenipun Bapak Hadi Prayitno tamtu kemawon kathah kekirangan saha kalepatan pramila sepisan malih mugi diagung ing pangsama. Semanten ugi kula minangka talanging basa wonten ing kalenggahan menika hamba bilih wonten kiranging subasita, kiranging patrap saha pangucap kula ingkang boten anuju prana, labet kula hanglenggana ugi kiranging seserpan kula ingkang hanjalare cubluk ing pamanggih saha kirang wewarah wewangsaning para winasis ing reh basa tuwin sastra mawantu-wantu kula tansah tumadah lumeber ing sih samudra pangaksami. Ing wasana minangka pitungkasing atur kula nderek sesanti rahayu rahayu ingkang sarwitinemu billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.